Podang kuning minangkani pamundutan saking nyanipun. Sampun nggih, Bapak. Bapak Sudarwanto. Nggih. Kala ibu Saginem lagune Diwul Gunung Kidul. Kidul. Lajeng nyun sewu Mbak Reni. Mumpung tasih ten riku. Nggih. Panjenengan tanglet kalian Mbak Ibu. Ibu. Ya maaf. Kan tadi katanya dosen kan tadi aku Ya nek saiki Mbak. Ya, Mbak dosen. Mbak Manten. Saya dulu kan 5 tahun toh di UNJ jadi ini manggilnya kan Bu. Kuliah Mas. Orang ngeterke kurang. Saiki sing diterke nang ndi? Bu aku garuh. Wis berarti ketoke Mbak Manten iki ngerti kisah yo. Lek guyu karo ngece kok. Naming anu Mbak dugekke rin. Nggih es tuwa. Nggih dugekke, saniki sing didugekke dadi ndeke wong liya. Ya alhamdulillah. 5 tahun karo aku terope karo wong liya. Ning aku ikhlas sedekah. Alhamdulillah ya sedekah ki ya Mas. Iya. Ya. Mbak Manten. Mbak Tri. Mbak Sri. Ngersake lagune. Mbak Sri Astuti. Oh iya Mbak Sri Astuti. Napa? Ngersake lagune Remen napa? lagunipun menapa?